kape Allah ing Allah wazilula adilo siro kape baina awlatikum ing antarene anak-anak siro kape kula ampe jenengan dikongkon patuh terus dikongkon adil bijaksana diantara anak-anak kita diri sing adil ojo pilih besar ngomong kan pilih kasih toh nek dhewe ne pilih besar soalnya ning kasih kok diajak besar mesti aja pilih kasih aja pilih kasih niku nek tenanak nek sing iki dikeki iki ya sing iki dikeki aja pilih kasih iki tak kaya ngene kan tapi engko ora mesti takon lah ning bukan jenengan dene ku nek muruhi napa jenenge waris niku kok napa bu sing wedok oleh sak pikul sing lanang loro pikul lho 2:1 lah ngoten to lho niku lak jenenge gak adil lah yang bener niku maksudnya adil itu menurut situasi dan kondisi ngoten maksudnya kasih sayang ini jangan sampai tidak adil niki perintah lho niki Gusti Kanjeng Nabi lho itaku wa wa'ta dilumbaina auladiku. Dene ana wong tuwa kok mboten saged adil nang anak. Wallahu a'lam. Gusti Allah dhewe sing ngadi susah biasane wong kok. Bon itaku fi rasatal mukmin wallahu a'lam bisawab al-fatihah.